Berarti cara iki apa pipih-pipih met ya dhek kae terus dirakit. Rakit meneh kae dibuntel e. Yuk lur ngumpulne layang bebean Bali, sawangane loro. Nek nang Jawa layangane gapangan. Mas kebo iki kan. Biasanya ngendi layangan ora, Mas? Enggak, Mas. Enggak. Enggak. Jemenane opo iki? Omben. Jago. Jago iki. Eh, penontonnya ana mbake. Eh. Delok layangan naga. Kayak Mbah Yan ya. YouTuber sumur. Sumur bor. Delok layangan dhisik. Nah, aku ya anu Mbah YouTuber sembarang. Sembarang masuk. Sembarang masuk, pokoknya. Pokoknya kena di rekam masuk. Lagi. Yo lor. Aduh nenah iki. Layangan bebean Bali sawangane loro. Sing edulne wong akeh iki. Ada Mas Pirgi, Mas Iwan, Mas Jibuan. Iki anginnya oke lah iki. Semuanya oke. Iki settingannya pas apa urung, Mas? Pas. Ya. Pemilik Naga Umbaran. Wes. Bosnya cilat, Lur. Piye bos, lek nyilot nang dia? Nang kalangan enak. Nang puser enak. Sita ning ndi? Ngetan, Blimbing. Blimbing karo tenggur, telung kian lur. Iki tangan kanane iki. Tele-tele kepanasan to, Mong. Diamankan. Lah nyate tali gojine sampeyan gedine kok. Anu lho paling. Siap dulu iki. Sapa kowe kuat dhewe, Ban? Dhewe kuat ta iki. Asli. Ya wes. Iki wong ngono ngono pas syuting. Terbang neng lapangan puser, Lur. Wah, penontonnya dilan berjubel-jubel sebar kok pantai pacar. Aku ne apa, Mas? Anu. Anak layangan Tulung Agung. Anak layangan Tulung Agung nek Mas Jibon. YouTube apa IG? YouTube, oke. Okay. Siap. Amono mbiyane kae sing penontonnya lur. Beribu-ribu penonton iki. Sapa narik? Weban. Yo. Oh, malek. Yo. Wah, suaranya ngukuk lor. Oh, enak ya. Lolos ini kabeh, Arban? Nutupnya angin ya, Bres? Ngukuk lor. Chile.
hujan anu kluk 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 ngono ya. Apa sapi ya? Hi? Elor. Lha ya. Kluk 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 ngono. Esa. Kok pacar oleh. Anu wong e madon. Pacar iki lagi anu tenar. Booming, mari karo JLS, Mas. Gandenge, dadine kaya nang Malaysia ya lho wong anu. Teko dhuwur ka ya. Pedon kok ngendi tak mau pucung langsung jleb. Kayak kaya langsung nang kaya nang pelabuhan modele. Wong urung ana, Man. Beh, diumpulne JLS kapan yo? Anune nogone? Corona ya. Oh, JLS. Wah, wanteng lur. Heh. Endi kartu? Heeh, Mas Madon ya. Heh? Wong e ta Mas ya. Angine, Bun. Wah, anu napa winongo kae. Agro. Wong mah. Eh? Oh, tidurnya titik, tambahin titik. Tidur muncul titik lah. Tidur muncul titik. Oh, lana setengah gedel ya di sini. Bapak apa ya? Mabut tuh ya. Jadi dia kuat. Pas ya. Nah ya? Nah. Kurang titik. Kurang bro. Kurang titik kok. Nah. Hadir kono engko, tangono. Nang anu ka lho. Apa ke? Cakel listrik ya mending dan. Oh, melandingan lho. Landingane kuat ora? Walah kliwat. Jebol kuwi layangane paling wis patang mono. Ora kuat tutor. Ki lur, Bon. Channelmu te omongne Bon, noleh nang sarene Bon, apa Bon? Dolali subscribe channele Anak Layangan Tulungagung. Oke, siap, ki lur. Ketemu Ibu Semangat. Gen Ibu Semangat lek ngumpulin layangan. Asik. Lokal Tulungagung. Oh. Dek pacar dong majiban iki ya. Oke. Lo ngono kuwi. Oke, ngono nanti subscribe lur ya. Oke, bye. Halo guys, jangan lupa like, comment and subscribe channel